maning perang Brantayuda. Kandang blebodong manyar-manyar semolanti semolole. Apa kowe ora wedi karo? Sata Kurawa Kesmana. Bola kok ngono kok digo. Sampeyan ajeng pripun kok ngamuk kali kula? Kowe wis ngembari pangmasaku, kowe ngembari kadigdayanku. Kok sithik to, iki sing temandang sapa wae iki? Hah? Sing temandang ki Anoman cantrik kula. Anak-anak Pandhawa niku cantrik kula kabeh. Kula ora temandang. Kula niku wau niku enten pertapan niku meng madang. Namit pasang Kalimantabe. Tinebene nglodini dumaweng tawang doang dinempat ning tulok manu. Meremban. Bareng paduka miji suwanipun ingkang ngabdi Kendali Sada. Pun Anoman wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk Meremban. Ya tak tampa. Nek kaya seret men tanganmu. Inggih. Apa kowe ora kulino nyekel dit? Mboten Meremban. Menika nembe kelenyer. Oh ya ora apa-apa, gek diobati. Inggih. Mbok sontek man. Inggih sampun kula padoske tamba ning sakyah keten dereng mantun. Kok nek perang kowe piye? Nek perang drijimu ngithing-ngithing sikutmu ngithing-ngithing ngono piye? Ora ngrekoso. Inggih, mboten. Sakbare Anoman iki ana Raden Kian Santang. Sanes Meremban. Lah sapa? Menika Raden Gatotkaca. Wah ya karang meripat tuwa. Inggih. Mbok suntik Meremban. Kowe rasa ngelekke aku kowe. Raden Gatotkaca Raharja Suwanira ana ngarsaning Sun. Raden Gatotkaca. Niki pangestunipun yang penemban Bawurjati. Wilujeng sowanipun ingkang wayah pun Gatotkaca bergondani kepareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa tiba sepadha-padha wah iki kudu ngati-ati omongan ro piyayi telu iki. Iki Aku rawani menehi pangestu sebab miturut awune derajat sampean iku iki luwih dhuwur saka aku. Iki. Uga sampean iki putra Nalendra. Iki. Prayogakna nggonmu ngadhep ana ngarsaning Sun. Sampun boten gerang prayogi yang Penemban. Raden Ancarmeja, Antarja. Raden Antareja, Raharja sak praptamu. Pangestunipun yang Penemban Bawurjati wilujeng sowan kula yang bekti kula kunjuk. Ya tak tampa tiba sepadha-padha. Prayogake Raden. Sampun boten gerang prayogi. Sip, sae. Raden Antasena wilujeng praptane selamat Pengestune Simbah Bawurjati jati ngawur arepan kowe. Sing bener sing endi, Mbah? Bawurjati apa Bawurjati? Bawurjati. Sampeyan ora celemongan iki sih sore. Oh iya, njaluk pangapura, Mbah. Pengestune Simbah Bawurjati slamet kaku ana ing pertapan Sila Langking. Kusik ana pertapan kok aneh men jenenge Sila Langking. Emen. Iki mewujudkan iki ana filosofine. Wo. Ana makna ning burine. Sela kuwi tegese watu, Langking ki ireng. Oh, Watu item. kuwi fungsine Dienggo pemper. Hus. Simbah ki kaya ngono lho. Wah, sampean ora ngrasake jaman cilikanku.
Wah, ketiga kae. Angger do bebuang mesti nang kali. Oh. Saka ngomah ki sangu watu ireng. Heeh. Tekan kali dipepes sithik ditinggal bebuang. Heeh. Terus piye? Lah sabare kuwi dienggo kuwi mau rasane anget-anget semligut. Kuwi jenenge nek ngono simbah ki dhisik hobine per tulus. Lah karang urung ana WC. Ya wis ora apa-apa, bekti kunjuk, Mbah. Ya tak tampa. Tiba padha-padha Raden. Nuwun sewu Penemban. Kok sike kowe aja munjuk atur karo aku. Sing kudune paring pangandikan kuwi aku. Ngono? Nggih. Ana ing pelajaran hari ini Piwulang dina iki aja dicampur basa Indonesia. sak karepku aku mung pendhita kere, pendhita gunung. Iya. Aku golek sorban kowe nemuku kresek ireng lho. Ya wis ora apa-apa, terima-terimake ngono. Heeh, ora apa-apa. Wong ki nek sarwa ketrima ki mesti uripe kepenak. Ha iya. Ngapa-ngapa mesti sarwa cemepak. Heeh. Madang sarwa enak. Iya. Mesti wae sate bukinem. Iya. Piwulang dina iki cantrik-cantrikku kabeh. Apa to? Alesane aku nyaketke sampean-sampean kabeh. Alasane apa, Mbah? Siji. Sampean kabeh iki pakartine ora mbeling. Ngono? Heeh. Ora kaya cantrik-cantrik liyane sing angger wayah pelajaran mesti do bolos. Menek tebing, Tembok. menek tembok. Lho ka. Wah, lah ya wis kae wis ana iki diomongke wis ana sing arep bolos kae, Mbah. Ora apa-apa. Nek sampean tak caket-caket iki bijine mesti tak unggahke. Heeh. Angka loro, sampean-sampean kabeh iki ora tau nunggak mbayar SPP. Ngono? Dadi semangatku ngajar sampean-sampean kabeh iki ana lho. Tetap ada, tetap besar sekali. Iya. Heeh, terus kepiye? Lah, dina iki Raden Anoman, Raden Gatot Jatayu, Garut Kaca. Raden Gatot Kaca karo Raden Ancarmeja, Raden Antareja yang Raden Antareja karo Raden Antasena. Dina iki aku arep maringi piwulang bab agama. Merga ngilmuku agama ki kalah karo sampean-sampean kabeh, ngono. Aku ki ngrumangsane nek aku ki wong ora iso ngapa-ngapa, aku ki mung pendhita gunung, pendhita sing sarwa kekurangan ning uripku ning wis tanggep cukup kuwi sipating brahmana, pangandikaning Nalendra ki dadi ora kena mencla-mencle. Heeh. Inggih Penemban lajeng. Lah, mula gandeng dina samengko ki aku arep paring ilmu agama ning aku mung arep maringi ngilmu sithik wae. Ngilmu menapa Penemban? Ora ngilmu agama ning iki ngilmu siji. Ngilmu kunci kabagyaning lahir lan batin urip selawase urip. Ora entek-entekke dhuwit, ora marai penyakit lan ora marai cecungkrahan. Ngono? Inggih. Wis ngerti to, jaman saiki sing jeneng madat, main, madon, maling lan mateni. Inggih. Kuwi singkatane Molimo. Oh. Ngaten Penemban. Ah iya. Mula sekolah. Inggih. Takok ora Den Antasena kuwi aku dhisik sekolah. Lulusan SD online. Makane iki aja ngenteni taun 2020 kowe iki iso simbahi senengane koyo ngono. 2020 ki pas 2020 ki mending nunggak wae. Dadine neruske sekolah ki men ora kangelan. Lah iya. Dina iki aku arep maringi ilmu sing dhuwur-dhuwur merga siji ilmu agama ki ora sak trepe nek tak sampeke merga aku ki mung wong cepete, aku ngrumangsani nek awakku ki kebak dosa. Ra nggih ngaten to, Mas?
Nek ngoten niku ora nggih sae to. Iya. Apik, Mbah, apik. Lah, ning aku mung ngarep menehi ngerti nek tumindak molimo kuwi ora apik. Siji ora apik nggo katentremaning lahir, Inggih. loro katentremaning batin, karo bojone ora akur, karo tangga teparo ora akur, dadi rerasan-rerasaning para tangga teparo. Ngono? Inggih. Ora tak sebutke kuwi patrape perilaku apa ning mesti kowe kabeh wis tanggap. Inggih. Siji, madat kuwi efeke nggo awakmu ora sae. Heeh. Terus Loro, mendem kuwi ning utek mengsle. heeh. Telu, madon kuwi ya ora apik kedadiane. Heeh. Nek konangan bojone iso ditundung minggat. Heeh. Kurang-kurang bejane kena raja singa. Iya. Telu, main kuwi ngentekke bondo donya. Heeh. Dol-dolan sapi, dol-dolan motor menggo tuku nomor. Heeh. Maling kuwi kurang-kurang bejane kok digebuki karo para warga. Gedene mati ana nggon. Lah kuwi nek iso patrap perilaku sing kaya ngono kuwi bakal tak singkirake saka ngalam donya. Lajeng serananipun kados pundi? Siji, papan-papan maksiat ditutup kabeh. Oh inggih. Loro, papan manembah, papan ngibadah dideke ning ngendi-endi dideke. Inggih, penemban. Telu, aduh apa ya aku iki mau ning omah ngrancang kata-katane tekan kene lali. Kunci molimo, kunci nganti sifat si molimo kuwi mung kuwi loro kuwi, sak ngertiku mung loro kuwi. Nggih, penemban. Ya nuwun sewu karang aku kuwi bab ngilmu agama ki jan kosong tenan. Wis ora apa-apa, Mbah. Sing penting bengi iki simbah madang. Oh mesti kowe. Ora lali. Inggih lajeng kados pundi penemban? Kula dereng saged nampi ingkang dados pengendikanipun penemban Bawur Jati. Wah jan, nek kowe ora iso nampa pengendikanku ki berarti SDM-mu rendah. Lho. Kok ngaten? Lah ya siji molimo ki ngrusak moral. Loro molimo ngentekke bondo donya. Nggih. Molimo mengancam keselamatan uripe ora mung uripe awake dhewe ning uripe kabeh wong. Inggih. Lah nek iso kaya ngene iki bakal tak singkiri. Ning nggonku arep nyingkiri iki kepenggak wong 100. Lho. Menapa panjenengan kawratan bilih namung kawratan tiyang 700 Bremban? Nek le kabotan ki ora, ya meng aku arep bayar-bayar kowe-kowe kabeh tenaga ki ora ndek biaya. Wis ora sah ngono ki, Mbah. Wis ora sah mikir werna-werna, wis ora sah mikir bab biaya. Atine cantrik-cantrik simbah kabeh papat sakarone iki ikhlas lahir batin notohke tenagaku, notohke jiwa lan ragaku, notohke lahir batinku. Luwih-luwih pati uripku, Mbah. Yakin? Iya, Mbah, jujur lahir batin. Anoman ya. Kula ugi lahir batos suwita ngersanipun Penemban Bawur Jati. Nah, sae. Raden Gatotkaca. Kula ugi lahir batos suwita ngersaning Eyang Penemban Bawur Jati. Menawi enten menapa-napa ingkang Eyang Bawur Jati kasampiya ing karadan. Ingkang wayah pun Gatotkaca tanuwun mangke badhe tumut cawe-cawe. Amungkasi perkawis ingkang tumanduk dari mertapan Sila Langking lan ingkang embet kararjanipun Eyang Penemban Bawur Jati. Saip sing Raden Antareja. Kula ugi semanten ugi Eyang. Kula ugi mboten kok naminipun kula menika rebah-rebah pisan nanging kula menika lahir batos anggenipun kula suwita ngersanipun Sang Penemban Bawur Jati. Sip. Nek wis kaya ngene iki tak wenehi ngerti kabeh apa sing dadi pengalang-alangku.
halanganku arep numpes Malima ki blaka suta blaka tang terus terang Malima ki kesenengane para Kurawa. Oh, ngono, Mbah. Heeh. Lah nek iki ora tak ndake tan wurungan mengko bakal istilah saiki merajalela. Ngombro-mbro. Ngombro-mbro. Ngono. Wong sing ora kenal barang-barang terlarang tekan desa mesti dislundupi. Heeh. Iki nek ora tak ndeke mergo sumber iki neng negara Ngastina. Wo, lagi reti aku, Mbah. Lagi reti kowe iki cah ora sekolah. Iki aku swita ngrasaning simbah. Kurang kepiye? Ya wis. Malima ki sarange mengeneng negara Ngastina. Inggih. Lah nek ora tak tumpes tan wurunganmu ki bakal ngombro-ombro. Mula gandeng kowe-kowe kabeh sampean-sampean kabeh wis lahir batin suwita ngersaning Begawan Bawur Jati. Dina samengko nek pacobaning lahir sampean kabeh kudu saguk nandangi. Oh inggih, Penemban. Ora sangarep opah. Inggih. Nggur mentingke dhuwit terus lehmu megawe awur-awuran. Inggih. Ngono lho. Iki pokoke sambatan tenan dina iki. Gelem ora gelem kudu kompak. Inggih. Heeh. Sae. Lah mula sampean-sampean kabeh kudu bantuan tenaga. Ora kok aku njaluk bantuan dana prabaya nggo ngapikke pertapan kuwi ora, merga gedung iki bekas pabrik. Iki iso tak nggo pertapan, tak nggo pawiyatan medhar ngilmu karo cantrik-cantrikku kabeh. Andra ingkang Arep suluk apa, Mbah? sire ngono ning cangkemku ora iso laras. Wo, ya wis nek ngono rasa, langsung suluki wae. Heeh. Nek pancen wis lahir batin sampean kabeh kudu sago lho. Anoman Gatotkaca Antareja Antasena. Sigra-sigra yen permana gansa sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Urdakra reh kakiri-kiri ora nanggono magawe klarira wang-wang Seh kebiarang aturku lah ing kono to wau. Sang Penemban Bawur Jati amedhar pangandikan ingkang pungkasan dadak sakoleng mangki para cantrik samuh dataken pangandikaning Sang Begawan Bawur Jati. Tak sakoleng mangke kawis ketingaling jawi surak-surak para cantrik ingkang sami siba wonten sak jawining pertapan Sila Langging. Sami sorak bilih wonten salah satunggiling pandhita sumbar-sumbar oman-oman kadigdayan. Lah sinten to wau? Boten sanes kejawi amung risang Penemban Begawan Durna Pandhita ing Sukalima. Tak sukaling mangke nyruwepeh pindha sata meterangan mangkono-mangko dasmaraning para cantrik kanca Nodaya. Jaluk dalan.
Drengkang puspita arum asiliring samirana amret miwari sang sekar gadhok ngas kandanyo mawe raras renane driya Jagone ora padha kluruk, babone ora padha ngangremi ndok, ora pangling kok. Iki kaya rawuhing sawijining pendhita. Nek ora sisip ing peningal iki dititik saka wandane iki pendhita ing saka lima. Nek ora kleru iki pendhita peparap Resi Darna. Udu, Mbah. Hah? Udu Resi Darna. Udu Darna? Udu. Darna itu kang kebun SMKI. Ning suarane apik lho kae. Oh iya, kae Pak Darna. Kuwi Eyang Durna kuwi simbahku. Oh, simbahmu. Oh, simbahmu ki jane pira to? Are bapakmu ki lir rabi ki ping pira nek simbahmu kae Raja Mak? Ayo bapakku lir rabi ping 3. Wah, kalah kowe. Lho, kalah piye? Kowe kalah karo aku. Kalah karo simbah piye? Wis tak dangune Raden Antasena disekecake lenggan. Heeh. Karo disambi kuwi. Sambi apa nek wedang kuwi ora kok. Ora nek to. Jroning pertapan ku ora ning wedang. Ora ana, Mbah. Wah, jan wis. Iki tukange gawe wedang itu. Penemban Darna anu Durna sasampunipun lenggah ingkang prayogi katuran karaharjan rawuhipun wonten ing pertapan Sela Langking. Ora karo jeneng pertapane dhewe kok lali. Karang cah tuwa. Oh, Uteke ku wis sliwer. heeh. Nek roh duit, wah. Cetha. Iya. Oh, asta pertapal saru gembal. Sumerante, sumerante. Hawla, hawla. Oh. Prit kantil buntuting selikur. Roda becak sapa sing duwe? Yaga sapa sing duwe? Sinden sapa sing duwe? Sing duwe aku kabeh. Wah, rusak nek ngene dalan. Mbok menawa kuwi gur sak kecekele, lagi budhek pikire. Heeh. Lah kok kowe teko? Wah, ngoman-oman kadigdayan kowe. Medhar ngilmu kowe Bawur Jati. Bawur Jati sapa? Sampeyan ku lho, Aku Bawur Jati Penemban. Senes Bawur Jati, ning kula Bawur Jati. Oh, kowe Bawur Jati.
Lah kok teko kowe dina sak mengko madeg pendhita, mongko nek aku ora pangling dititik saka wandamu wae, kowe iki wis ketok nek kuwi Bagong. Ngono? Senes. Kula niki Bawor Jati, Bagong dhewe, kula ya dhewe seje wong, Mbah. Sampeyan ampun watoni iso ngarani, angger ketemu wong cangkeme jembar kok mesti di anu kaya Bagong. Oh. Kok kowe dadi madeg pendhita ki sababmu apa? Kula niki mung kepengin numpes tumindak malima sing ana ing jagat menika supaya donya ki tentrem. Supaya donya ki ora ana kerugian apapun. Ngono. Wis men basane campur-campur. Wis gak gage iki ora sewengi soalé. Nek ngono padha karo kowe ngembari marang kadigdayaning marang panguwasaning Begawan Durna. Mboten kok ajeng ngembari niku mboten. Kula niki dados pendhita niku nggih pendhita sing sae. Pendhita sing saged medhar ngilmu sesuai kalih napa sing kula mangertosi. Jane niku kula niku bab ngilmu kasampurnan guna kasantikan niku kula kosong. Ngoten. Mergo bar disuntak. Nek disimpun isi meleh. Lah sampean kok kula niki pengen numpes tumindak malima kok sampean ora trima. Kowe mangerti ya? Mboten. Tak kandhani malima kuwi dadi kunci kabagyaning Prasaja Kurawa. Yen kowe matur, kowe ngomong, kowe ngendikake, nek malima kuwi dadi kunci kasangsaraning menungsa ning alam donya iki, oh, kowe kleru gedhe, Bawor Jati, kowe kleru gedhe. Kok sik to, iki wis sejek ngoten niku. Lho, siji perkara piye? Titah niku ngibarate pisan tumindak dosa dielekke ora kena. Bar-bare niku titah niku kaya ngrasake uripe tenang-tenang saja, uripe bahagia-bahagia saja. Uripe kepenak, rejeki sarwa cukup, ora tau ngibadah, ora tau manembah, gaweane maksiat, gaweane tumindak malima. Nek dhewe ngrasake uripe iki sehat, ora tau lara. Ora tau kekurangan rejeki sarwa kecukupan. Ning dhewe ora tau ngibadah lan sak piturute gaweane ming maksiat. Kuwi janjane kuwi lagi diuja karo sing kuwasa. Ngoten. Kowe muni kepiye? Niku tegese lagi diuja. Nek sing dirasake pancen uripe bahagia, ayem, tentrem, mulya. Uripe sarwa kecukupan, awake sarwa waras, ora ana kekurangan apa-apa. Ning tata lair jan bener ngoten niku, ning tata batin titah niku lagi tuja karo sing gawe jagat. Bener, Mbah, bener. Aku gumathok karo sing dadi ngendikane Simbah. Lah mula nek para Sata Kurawa kok merasa rumangsa ayem tentrem atine ora ana rena ing penggalih, ora ana gelisah dalam hati. Uripe sarwa sehat, uripe sarwa kecukupan, kuwi ateges Kurawa wis diuja karo sing gawe urip. Kurawa wis ditoke uripe lahir batine wis diuja karo sing gawe urip. Ngoten. Mila janjane niku kula niku nggadahi niat sing apik, kula nggadahi niat sing boten elek. Wong niki niku nggih boten mung kanggo kamukten kula niku kamuktene titah sak jagat raya menika mrembane kok sampean teng mriki mboten trima nek kula medhar ngilmu ngawisi malima nyingkiri tumindak malima. Lah sampean niku kleru sing kleru niku sing kleru sampean niku sing kleru niku sampean. Kok untel men Keselak kodhok. ayo di gedhek cengele. Cengelmu kuwi. Wong tua cengel-cengelke. Niku nek sampean gelem nyingkiri malima, nek tesih gelem kula
ngelingake para sata Kurawa 100 cacahe. Dina samengko kula aturi suwita ngersaning Begawan Mayangkara Bawor Jati. Iki asarane ora sowan Siwa Anoman ing sowan Simbah Bawor Jati. Kula aturi suwita marang ngersaning Begawan Bawor Jati. Kula tatar sepira to kadigdayane para Kurawa. Nek didelok cacahe can akeh. Nek ngadepi cah papat cantrik-cantrik kula niki urung tentu iso menang. Mila janjane niat kula niki sae, penembahan niat kula niki sae mboten enten sarusikune. Niat kula niki kepengin ngelingake marang barang sing kleru, njejegake marang barang sing bengkong. Ngoten niku niat kula niku mboten gadah niat sanes-sanes. Kula niku mboten gadahi pamrih. Cantrik-cantrik kula suwita ngersaning kula menika mboten kula tagih tarif. Mboten kula juki dana probaya mbayar saben bulan menika mboten. Neng kosok wangsule nek para Kurawa 100 caca wis ora gelem diemotake nggih monggo, nggih monggo. Lajeng rusak donya nggih monggo, mboten apa-napa. Sing penting kula pun ngelekke. Apa to klerune wong ngelekke iki? Lahir batin kula niku ngelekke karo para satu Kurawa supaya nyingkiri tumindak sing ora ana manfaate, tumindak sing ora ana paedahe. Ngoten lho. Nek sampean kok ora trima niku kok ini perkara lucu ini. Kok perkara lucu piye? Ana wong ora trima di kandhani dinasihati. Pun niku nek ndharatur kula sampean kersa diemotaken kula ngaturaken matur nuwun tanpa pindhan ateges nambahi cantrik kula. Ngoten. Ateges ugi kula menika sampun ngibaratipun sampun kasil anggen kula ngupaya nyernakaken tumindak malima ning kosok wangsule nek sampean ora kersa tak emotake Kurawa 100 cacahe ora kersa tak emotake aja takon dosa donya sedhela meneh bakal rusak penembahan. Turnala panalinganira lumajaring ratri pinenggal cangganira kapisanan naning perang Brantayuda. Astagfirullahaladzim suara gembel sumaranti habla. Wah, nek ngono pancen cetha kowe bakal ngembari marang panguwasaning Bandurna. Kowe bakal ngembari marang kadigdayaning Bandurna, kowe bakal ngilani karo jajaring Bandurna. Mboten kajeng ngilani, wong kilan kula niku mung ciut. Driji kula niku mung cendhek-cendhek merga kula niki pengendang. Pengendang ning saiki kula pindah teng Kempul. Merga kula niku kadang sok melu dalang sing nika, melu dalang sing niki jan. Titane nek pengendang sae niku drijine cendhek-cendhek. Ning sing isor ora melu cendhek to, Mbah. Aja ngono sampean. Ora aku mung nanjike. Tegese sing ngisor ki drijine sikil, ngono lho. Sampun kok. Driji sikil ngono. Kula ora bakal ngilani dadane sampean. Kula ora bakal nantang sampean, kula ora bakal nguasa ngambari marang panguwasaning sampean. Ning niat kula niki lahir batos kula kepengin dandani moral sak donya. Dandani morale sak donya merga tumindak malima. Niki pengen kula awisi, pengen kula singkirke nek iso papan manembake kebak sak donya penemban. Ateges kowe bakal mateni marang kabagyaning para sata Kurawa. Ngaji lak ya iso ta Kurawa nek diajari. Hah? Wong saiki wis meguru. Meguru karo sapa? Pak Ipung. Oh nek meguru karo kuwi mung rusak kowe. Yakin aku nek karo kowe mung rusak. Nek saora-orane iso maca Iqra, Mbak.
Nek Kurawa gelem ngedohi tumindak angkara murka mau ya kuwi tumindak molima aku wis leren leku dadi pendhita. Ngono. Ning kowe ngembari marang Panguwasane Bandurna, ngembarine merga napa? Hah? Kowe iki dadi pendhita mongko nggonmu bangun pertapan ki ana. Oh, sanglir tetangane jepit-jepit macan. Nggonmu bangun pertapan sira langking ki ana kukupaning negara Ngastina. Pertapan sira langking ki ora ado saka negara Ngastina. Ateges pisih klebu kukupaning Ngastina. Ampun ngoten sampean, ha? Apa sampean duwe sertifikate? Kok sampean iso ngarani nek Sela Langking iki kukupaning Ngastina? No, mboten iki niku gedung bekas pabrik. Pabrik. Ateges kowe bakal ngembari marang Panguwasaning Bandurna. Aku ora iso. Aku ora nrimake yen kowe isih madeg dadi pendhita ning Pertapan Sela Langking. Tan trimane Bandurna. Nek kowe ora gelem murungake anggonmu dadi pendhita, rawe-rawe rantas, malang-malang putuk. Pertapanmu bakal tak obong. Kowe bakal tak rangket, tak leboke Pakunjaran Baur Jati. Anoman Pracandra Seta Cacarawan kapimenda Senggana Danu Prawata Satu cantrikku sudah nesu karo sampean merga ora trima ngendikake, ora trima ngrungokke pengendikaning pendhita ing saka lima. Sabar menemban sareh kemawon. Kula ingkang badhe mungkasi perkawis menika. Nah, sip man. Sip man. Iki. Penemban Durna. Oh, iki Anoman bareng mugure ning kene. Sawentawis kula menika suwita ngrasaning Penemban Bawur Jati. Ngudi ngilmu kawruh sakboten boten senadyan to Penemban Baur Jati menika salah satunggiling pendhita ingkang gesangipun sarwa kirangan nanging jroning gesangipun Penemban Baur Jati menika estu kemawon wonten ingkang bab perkawis ingkang becik ingkang perlu dipun pundhut dados ngilmu kagem sangu selawasing gesang. Nek sampeyan arep besmek Pertapan Sela Langking sampeyan mboten saged kados ngoten niku. Niate Penemban Bawur Jati menika namung bakal mbrasta angkara numpes marang tumindak molima. Menawi sampeyan tetep badhe ngakahi bakal ngobong Pertapan Sela Langking kula sing boten trima. Tantrimane Senggana piye? Mang maju, mang kepiyake karo 100. Kula ora bakal wedi, kula ora bakal jigo lan prengewuh. Kula badhe nandangi piyambak, nandangi ijen tanpa ruang. Kula sagah, kula mboten badhe oncat sejangkah saking sidi ingkang kula pindhak wonten ing Pertapan Sela Langking mriku. Caca montap lir kentap dupa yayah sinipi Netra kocak ngondarandir Sapa iki sing ngentut mau? Ambune kaya Siwa Anoman kowe ngentut wae. Mboten Raden. Kakang Ganotwaca, aku ora Dimas. Kakang Antareja, aku uga ora guwang angin Dimas. Walah, gak gayang guwang angin barang. Sing ngentut aku.
Oh, silet kaya ngene. Yung. Mbok ora anarkis to. Wis sore iki. Ora sewengi. Heeh. Wah, nek pancen kowe kaya ngono cetha. Kowe bakal ngembari marang panguwasaning Bagawan Durna. Kowe iso menang mungsuhan putu anak-anakku Prasata Kurawa tangeh lamun ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan uta ngitung lintang kowe ora bakal menang karo anak-anakku Prasurawa. Cobi Mang Jajal. Yen ngantos kula kawon mengsah Kurawa 100 cacahipun, kula nyembah dlamanipun Bagawan Durna 20 taun. Aku metu jawab kepiyake Prasata Kurawa. Tumandangmu apik nyok. Gus karo kuwi iki pakdeku dinyak-nyokke. Lah kok nyebut apa? Iki jali tak takon iki apa? Ya iki Wanara. Wanara bahasa kasare Munyo. luwih kasar Bedes. kono ngundang apa nek ora nyok? Nyok, Wonten dawuh. lho tak undang nyok malah seneng ah. Ya wis ora apa-apa sak karepmu. Anu man, Wonten dawuh. gandeng kowe wis nantang karo Begawan Durna. Begawan Durna. Kowe wis nantang Kurawa 100 cacahe. Gelem ora gelem kowe kudu Kedah menapa kowe kudu temandang ngundurake Kurawa 100 cacahe. Lho, deloken. Wis padha pancak baris nganggo klambi merah putih, nganggo topi abang. kayak iki cahe diarep upacara. Musliwer mau upacara kok cahene. Iki wis jam 7 esuk. Wah iya. Berarti oleh aku mbabar pelajaran mau ki ke jam 4 subuh jebule. Lah iya. Wah, jan aku iki sregepen tenan. Ning ora apa-apa aku kuwi nglatih aku tangi esuk. Waduh. Iki mau aku ki tangi kesuwen kok, Mbah. Sampeyan tangi jam pira? Jam 7 wah jan kesuwen kok ketun kok. Lah biasane jam pira ya tangi? Yo paling ora ki adan luhur ake tangi. Wah, jan cah keset. Ya wis ora apa-apa. Anu man, Wonten dawuh. gandeng kowe wis saguh kae Kurawa 100 undurna. Ngestaken dawuh Mremban. Gandeng kula menika sampun lair batos saking kula suwita ngersaning Mremban Baur Jati. Menapa kemawon badhe kula saguhi, badhe kula tandangi. Sip. Ngono kuwi sing tak karepake. Siwa Anoman. Aja mung Siwa Anoman tok sing temandang. Aku klebu cantrike yang Mremban Baur Jati. Isin wirang barang yen to aku ora temandang. Matur sembah nuwun Raden Gatotkaca. Wah jan. Matur sembah nuwun Mremban. Kowe matur nuwun ngapa to? Hah? Kowe urung temandang apa-apa lho. Kowe suwita karo aku setahun ki agigi ana keributan. Mboten namung Siwanoman ingkang badhe temandang, ora mung Siwanoman sing temandang, ning aku uga bakal temandang wong. Matur sembah nuwun Raden Antareja. Wo. Pakji. Aku yo melu temandang. Aku nak nandingi Pakdi-pakdiku Kurawa kae. Iki mumpung tanganku garing iki wis tak blonyoi lasem. Lasem apa? Alas sing warna ijo kae semriwing Balsem. Lasem. Remason. Menapa ingkang dados dawuh batu badhe kula cangking nggo jimat badhe kula setaken dawuh. Raketan mangkato dina sak mengko, mangkato saiki. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yen pangestu pati kula badhe kula cangking nggo jimat keparengan nganti
salah setunggal wadya bala cantrik wonten petapan sila langgeng. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik kaya bocah cilik. Ya pamit tambahing pangestu penemban. Ya sing ati-ati man nyuk des. Posor tambur miang suling pepandhen talutak mewah bandera kandha mawarna-warna pindha caladian asri kawuryan wonten menapa nggih nyegat kelawan lampah kula badhe tumuju campuh kalian para Kurawa. Kuse, Siwanoman kuse. nek Siwanoman sing temandang dhewe mengko mundhak dikira karo cantrik-cantrik liyane karo kawula sak pertapan sela langgeng kene iki ora gelem nyendikani sing dadi dawuh Simbah Bawarjati. Lajeng paringipun aku wis sak rembu karo Kakang Gatotkaca, wis sak rembu karo Kakang Antareja. Yen to dina sak mengko aku bakal ngewangi kelawan lakuning Siwa Mayangkara ya Siwa Anoman. Kuwi nggih patur sembah nuwun nggih. Lajeng bareng dinten sak mangke kados pundi ingkang wa kantun derek dina sak mengko mlaku bareng-bareng budal sak juru-juru. Aku metu ndedaratan, Kakang Gatotkaca metu ngantariksa ya Dirgantara, Kakang Antareja metu jeron bumi. Kuwi nggih. Lajeng dina sak mangke badhe bidal dinten menapa? Mangkat dina saiki wae, Le. Mangkat dina saiki wae wa. Mundhak mengko saya ngombro-ombro pakartine para Satu Kurawa sing gawe rusak kahanan pertapan sila langgeng. Monggo kula ndherekaken bidal manggi dhateng para Satu Kurawa. Ayo kula tak dherake.
dosane angunggule mring sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katewasan lah kaya ndro mentang kaya gendhewa wajan ora pangling kaya Anoman iki ya dasar Pranyata aku Senggana ya Anoman wah kethek putih ora mudyar-mudyar tak jangka ya ora tekan-tekan Kartomarma ora pangling kowe ket dhisik raimu tuwek kaya ngono wong iki nek awet tuwa iki mesti waras mesti sehat ora kaya para Sata Kurawa awet enom ning merga tumindak sing ora prayoga. Wah, parep. Wigatimu apa ngirit Wadyabala Kurawa 100 cacahe. Ngruyuk pertapan Sila Langking. Ya, Ndi? Ndi Begawan Baur Jati kon mrene. Nek pancen ora gelem murungake niate nggone pengen Brastama 5 lan sarta ora gelem leren anggone madeg dadi pendhita aja takon dosa. Pertapan bakal tak obong, bakal tak besmek. Bakal tak obong dadi gosong, tak obong dadi angus. Nek kowe arep wani karo Penemban Bawur Jati mungsuh du sapa-sapa merga Penemban Bawur Jati kuwi niate apik ora duwe niat sak liyane nentremke jagat, nentremke kahanan donya. Walah dalah. Nek pancen kowe arep wani karo Penemban Bawur Jati ora sah tekan kono-kono iki ajange dadane Anoman nyododo didodo wah babuk babuk bola bali bola kowe dadi kliliping para Sata Kurawa kowe ngalang-alangi kekarepaning para Sata Kurawa mongko dina sak mengko bapa Penemban Dura wis utusan karo para Sata Kurawa 100 cacahe ngruyuk pertapan Sila Langking nek pancen Baur Jati ora gelem leren anggone dadi pendhita gelem ora gelem aku lan Kurawa liyane bakal ngobong pertapan Sila Langking tak dadeke bumi angus Raja Montabir Ngatuka ayayasinipi netra kocak mondharandir ayo nek pancen arep wani-wani yo krubuten Kurawa 100 cacahe ora bakal tinggal loncat wah lena pangendamu tebiak dadamu kelakon randra bojomu Singalena Prapteng Lalis Kartomarma Waduh. Wes. Mati we tibakno wes naik bos das wes wes cendho parat ayo maju kene
Pujian kowe bedes. Sandiak sirahmu wantem sirahmu. Aduh, Edian ora kajian muncul kerja. Maju nek pancen kowe wong digdaya maju. Ayo, amuk Suramrata, Jamrata. Kowe menang mungsuh Kartomarma durung mesti. Durung karuan kowe menang mungsuh Satama. Ayo, maju rene. Satama anak jarang tanding karo Munyuk. Hus. Kowe mesti menang karo Satama. Maju. Bendes elek ora mati-mati. Mati yo ki. Mati ki wis enek mangsane dhewe-dhewe. Ayo. Ti Bawur Jati. Ora sudi menehke Bawur Jati. Ki tanding karo Kridane Anoman. Mati kowe. Tibakno. Wes. Dia. Wes. Wes. Aduh. Wes, kuwe. Amuk Suramrata, Jayamrata.
medeni mere-mere. Ngidoni setan ora. Ayo kowe kepleh. Kene wedine meng lacu. Lacu kok wedi. Tandingan aku lidane ngacu. Wah, jan kara kena disenggoro macan. Kok dadi truwuk barang Sak gelemku. I love you banget. malah dunal bebek. Ayo maju. Tanding ngono kridane Anoman. Ya kowe. Goleke gaman. Kowe nang kotak kowe. Kowe iki apa ru sapa? Iki lho peladen iki nglatih peladen. Yo. Wis sak gelemmu. Nyo, tamak itu Mbak Tibakno. olah monclot. Diadamu aja diundang dul mau ganti. Ayo. Prantik kuno ning kono Olaf I love you nek kira diajul pisan modar isin kowe. Wah, jan wis ora. Mati Tibakno. Yo, gagine. sesek ora. Ora. Lah kowe wis ngantem apa urung? Bajigul ngece. Tak tujeles kaya ngono kok mletik. Yo, tibakno. Golek liyane sing empan. Wah, jan wis. Wis ora sah kowe linggo bae. Gepuk palu cilik. Yo, tibakno. Modal Nyo, sirahku sisan. monclot gundulmu. Golek liyane. Wah, jan wis iki palu. Palu apa to iki? Cuduk kelis. Yo. Tibakno. Modal monclot biandamu. Tibakno. Wah, baju kelo lampan. Iki gadane Citlaksi. Ngawur gadane kancane Dingguman. Yo, tibakno. Monclot ndasmu. Godo kok mengkilap. Mbok bal dinggo. Golek liyane. Wah, Jan wis ngelekoco iki. Nah ora aku ora ngetokke cendataku sing ampuh dhewe. Kiai Senso. kuwi senso saka ngendi? Iki ndicik nggonanku. Heeh. Terus dituku Pak Jadi, bali-bali ning nggonanku wis dilut-lut kaya ngene. Wah, jan kaki nek wong nganggo ora iso primpen ora iso ngati-ati. Wis gak tibakno. Wah, jan wis mati kowe. Tibakno. Uyo kene wi. Cekele ngancing. Wong senso nganggo seker. Wah, bocah iki lah ngerti mecen. Wah, jan. Tibakno meneh. Uyo kene. Cekele ngancing meneh. Kowe omong karo juraganmu. Nek kowe pengen sukses golek alat meneh. Wah, jan wis. Ngontungke julagan meng sing dipenke meng madang. Sing dipenke meng nyate buki 6. Wis ora kajen nek kaya ngono calane. Ngomong. Nyoh, Tibano pisan meneh. Nek nganti aku babak kulitku aku mau guru karo kowe. iya. Nek
iki ngenani gulumu ora mempan tak balekke kalau sing duwe. Iya. Tandingono klidaku Pilman aku. Tukang tebang handal. Tibakno. Ngancing terus kering ngono kok. Wah, jan wis iki. Tak naik modal. Ngomong karo juragamu kon golek alat sing apik. Juragan pahit. Kon golek cenco lagi digolek cenco amok ngono kok kek. Kowe iki dadakan ya. Wah, jan wis ora. Man ketiwacan man, Anoman ngamuk man. Akarep. Pejah kula man. Karta marma mungsuhmu sapa? Mangsah kula senes menungso. Lah sapa? Mungsuh kula munyuk Anila. senes. Lah sapa? Sugriwa. Senes. Didi man. Munyuk putih Hanoman. Lah iki kethek tuwek ora modar-modar. Kula ken mati turene nek wis entek batune. Wah, ngrungokke le omongan kuwi nglarake ati. Pun kula semanggaken. Kowe kok kalah karo munyuk kowe iki menungso lho. Kowe iki pangeran Pati Ngastina, kowe iki sing dijagake karo anak Prabu Duryudana. Nyatane kalah wae. Sampeyan iki dadi juragan ming ngepenke nyate kok. Tenagane diting keleler ora sebae-baene. Nek rumangsaku aku ki ya ngopeni tenagaku le tenanan entukku ngopeni tak rewangi bangkrut. Sok senengane mujek-mujek awake dhewe wae ngono. Bangkrut tenan bingung bulan. Iki posisine nang kene. Iku nek bar perang ki iwale. Pejah kula man. Satama mungsuhmu sapa? Mungsuh kula Anoman. Kowe iki anak jaran kok kalah karo kethek Gus. Mboten sah ngece, Mas. Sampeyan nek kula critani lakone sampeyan dhisik iki jijik tenan. Pun kula semanggaken. Nyatane kawon nggih kawon. Senane kosok maido wae. Wah, pengarep apa kaya ngono kuwi. Man, piye? Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula Man. Terus kalah pemenang. Mboten enten sing menang, mboten enten sing kalah. Lho kepiye to kok kaya ngono iki? Kula tamani gaman napa-napa mboten enten sing ngempan. Sampai pada akhirnya saya senso. Senso paringane jenengan iki lho Man. Lah iya. Kain dhisik ya saka kowe kok le. Kok sampean kok kula melih? Tak balekke mergo kae sekere kerep ngancing. Biajigul wong tuwa latatanan. Balekke mergo sekele ngancing pun mang padoske melih kula ora gelem ngetutke sampean. Nek kaya ngeten calane. Ya wis. Sesuk tak yasake meneh. Ngoten wong sing penke ming madyang. Nyate lor kretek wae. Sing ngempul kae pone. Wah, gak wis pahit Kakang Durna kula semanggaken Kakang. Wah, kuku karepe dhewe.
majaring ratri linangga janggane ra kapisanan aneng perang Brontoyuda kandang glugudug manyar-manyar semolanti semoranti semolole-lole-lole. Apa kowe ra wedi karo Sata Kurawa Kesmana? Bola kok ngono kok digo. Sampeyan ajeng pripun kok ngamuk kalih kula? Kowe wis ngembari pangmasaku, kowe ngembari kadigdayanku. Kok sithik to, iki sing temandang sapa wae iki? Hah? Sing temandang ki Anoman cantrik kula. Anak-anak Pandhawa niku cantrik kula kabeh. Kula ora temandang. Kula niku wau niku enten pertapan niku meng madang. Ngoten. Wah, apa kowe ora wedi karo Kurawa Semara kae sing isih akeh? Halo, delok ning sapa kae? Ha. Apa kowe ora wedi? Ora wedi kok. Semono kabeh kae. Wis do teler kabeh. Wong teler kok dindel-ndelke. Sing baku kowe gelem leren melemu dadi pendhita apa ora? Kula urung kesel, urung arep leren. Ngono. Tur niat kula niki apik, mboten ngerugekke jenengan jan-jane iki. Wong niat kula niki ngendhake kemaksiatan, ngoten lho. Saiki ngeten mawon. Gandeng kula niki mung pendhita gunung, sampean kula jak adu kepinteran. Kepinteran apa? Werep. Nakon kaku bab weton ora usah mundur-mundur. Weton kula apal kabeh. Senen. Nek Senen ki 5. Nek Selasa ki 7 ngawur, Senen ki 4. Weh, heeh, Ding. Kewalik kaya. Saniki kula tak takon mawon, niki arane napa? Hah? Gitik Maruta. Gitik cuthik saka kayu. Maruta. Angin. Iki tibane ning endi? Sakarepmu. Menungso rataran gluprut kabeh raiku. Oh, takoni Dipate. Gitik Maruta. Gitik cuthik sega kayu. Maruta. Angin. Tibane sakarepmu. Bus. Ngidoni sakarepe dhewe kualat. Tuaku mbane sampean. Oh, pancen Bawor Jati cah. Cah kucluk kae. Kucluk-kucluk kok medhok pendhita. Ayo men sakarepe. Jur iki kepiye nek kahanane wis kaya ngene Kakang? Kurawa tetep dikepiyake. Ngubengi pertapan Sela Langking. Aja nganti ana sing oleh mulih. Oh, ngono. Heeh. Didelok kaya ngapa le. Bawor Jati dadi pendhita. Ngono? Nggih. Nek meng gayane meng tebang ya ora sida. Mulih wae Kurawa. Didelok sepira kadigdayane Bawor Jati. Nek pancen arep ngembari karo Begawan Durna. Nek wis cetha-cetha bakal ngembari karo Begawan Durna, diobong pertapane. Ayo Kang. Ngobong. Kusikik ta, kusikik urung wayahe ngobong iki. Oh, mawut kabeh ora. Jur karepe kepiye? Kurawa ngupeng pertapan. Oh, ngono. Heeh. Aja nganti ana telik Mangendrajal sing merajal saka selaning garu. Ayo nek ngono tak derekke Kakang. Nganti para Sata Kurawa ngubungi pertapan Selangking. Ayo, ayo. Heeh. Dikandani direketi dikebaki. Heeh, Kang. Wis gamelane wis muni.